Kalian ini ngendi sampean Kang Mas. Suarane sapa jare sampean? Ngenes. Rasa kebayang kula ning sampean. Nangis bocah. Suarane mah ora salah, kaya wis pernah deleng lan krungu suara model kaya kene Rai. Gagas temen Rai. Hari suarane wis ora asing Rai. Cak cari sampean suaranya siapa? Kakang Minang. Amun ora salah, Ratu Nyawa iki. Ayo mancing akal. Kok masa iki Ratu Nyawa mene-mene Rai? Sedangkan Ratu Nyawa ana sedorone kamera. Pirang-pirang sing jaga Rai. Kehilangan kalian. Isu bersuara ke sini tekannya milik Kakang Minang. Sing pengawat kidul Rai. Ya Allah. Ratu Nyawa ta dudu itu. Ning mata. Lah ini bener Kang. Siapa? Ayu Ratu Nyawa. Ratu Nyawa. Ih, Kakang Minang kenapa? Masya Allah, bocah ya. Ratu Nyawa. Salah Ratu Nyawa itu Kang. Tapi pengantene durung copot durung salin sing mau. Oh, belas tebel sih hayang. Aduh, bocah ya. Sampai orang kulit turun gitu Kang. Kayu sing eling kayu. Kenapa tadi kenapa? Isin karo budaya akila. Cak kelingaken, Kang kelingaken. Pokoknya sih. Nyok. Wis aja diketungi. Wis aja ditangisi no. Sebab syarat kematian wis umum alam ayo. Tapi kan mati.